malah lengene ketok gede. Dan iki lek ngevlog iki piye to ora jelas. Arang gene iki bebatu-batuan lho. Oh lho. Yuh manuk iki ngwece seakan-akan. Seakan-akan backsound. Ndak no nyanyi backsound Mbak no. Estetik kok. Estetik tenan. Ndak no. Jangan toh. Allahu Akbar jungkel jarene. Janganlah kau begitu, Kak Pipa. Gila ra udut ngono yo. Anane gunane rene iki man kita udut weh. Kene aku lo turah-turah. Endi wong mancing? Apa? Lah wong kuwi ketutupan apa iki lho? Lho kan kita tah mancing. Pak Was yang sebelah. Aduh. Cemplek-cemplir kalau sing ngomong. Cempek-cempir sing ngomong buyang buyu iki kalau. Zaman sepil. Ngantuk. Bermadang. Jelebor, tandane lek jelebor ngene iki wit lanangane selingkuh jare. Rokok. Pesona alam indah ini loh. Kayak nek pesawatnya ngumbule nang ndur omahmu ya. Lek kok kono Junwan. Kono ki Junwan. Masa to? Tolong. Ya boy. Cung yang uyu tapi weling kok kene wayange. Iki penak ngene. Tombol ngantuk. Lho kok gremes nek, Beb? Gerimis melanda hati to judule wis keren. Gerimis melanda hati, terlalu ku mencintai. Tak rela kau pergi. Pak Tuai gak kowe manjer, kowe nyanyi kare rentuk iki, Pak. Tanganmu bosok. Mbasan si cungkring teko kalah deh. Wah enak lo nyantai urip menikmati hidup nang kene iki, Beb. Jan iki malah dadi markas kita lho iki. Libur ndak pakai jam. Iki lek musim panas adewe tau nggo terpal. Geber sing iki bandulan kan lah. Iki bandulan. Iki terus diano saring alam ayu buwak kok kono. Bosok we. Sok keang-keang boyokno. Ya ora natap-natap nak meneh mbane. Ping leci ngebeb. Enggak bagus ide enggak teh menarik ini. Ya ya loh. Keteang buwak dengkean. Cara kita menikmati hidup itu sungguh sangat indah. Adewe lah warung mancing sah dua, jajak pecicilan turut kota budrek kau nang kota. Duit entek, budrek roh barang-barang. Nyapa pindah ronui? Apa jadi mungkin? Karena nyoteng ya.
Lek ra cedhek ra mau arep ngono ya. Tutorial udut sing bener ya to. Gengge asli. Ora adol ora ojo takut tarif. Cara ngerokok yang benar. Ayo sapa pengen join rokokan karo aku, ya ora? Karena keterpa angin, keluknya itu ambiar gitu. Jadi tuh rono disebul angin. Wih baru bener.